Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adarru syai'in 'alal muridi taghayyuru qalbi syekh alaihi walau istama'a 'ala islahihi ba'da dzalik masayikhul masyriq wal maghrib lam yastati'uhu illa ay yarda anhu syekh. Haka Syekh Tajuddin bin Athaillah radhiyallahu an anna shakhsan min al-fuqaha dakhala ala Sayyid Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu wa huwa yudarrisul ilma fi Iskandariyah wa sara yuzahimu fit taqrir. Fa'azama alaihi syekh faqarrara fara'a nafsahu ala syekh faqala lahu syekh ukhruj ya mamkut fa akhrajuhu fasuliba jami'u ma kana lahu minal Qur'an wal ilm wa sara da'iran fi azqatil Madinah kullu man ra'ahu yamqutu. Niki tasih bab napa niki bilih tiyang niku kedah duweni napa guru utawa duwe ilmu ingkang manfaat. Secara garis besar bilih menungso menika dipun dadosaken dening Allah niku nggadahi pasang-pasangan. Allah damel makhluk tenggene donya niku ada tujuan tertentu sing tujuane manut perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi Allah Subhanahu wa taala nggawe tangan itu sesuai fungsinya. Gawe meripat ya sesuai fungsine meripat. Gawe sikil sesuai fungsine sikil. Fungsi sikil sing bener iku manut karo apa sing ditata Allah lewat agama Islam. Lah saiki kok umpamane tangan sing mestine dienggo nyekel dhuwit, umpamane kok terus ora iso nyekel dhuwit, berarti tangan iki bermasalah. Tangane loro. Ana mripat ora kena dienggo nyawang, berarti mripate loro. Ana sikil gak kena dienggo mlaku, berarti sikile asam ora. Wis pokoke loro. Iku fungsine. Jadi nek sampean duwe tangan sing mestine fungsine kanggo ngibadah nang Gusti Allah, kok ora mbok nggo ngibadah, berarti tangane lagi loro. Lah nek tangane jenengan iku loro, berarti perlu diobati sesuai obate raga. Semono uga ati. Ati digawe karo Gusti Allah supaya wong iku eling karo Gusti Allah, iso zikir, iso macem-macem. Kok atine wis ora kena dienggo zikir, berarti atine perlu didandani. Nah niku fungsine urip, fungsine Allah gawe awak dhewe iku urip terus diwehi perangkat-perangkat nek zahir napa batin. Pokoke nek kapan ora kena dienggo berarti lara. Nek kena dienggo berarti isih sehat. Lah nang kene wong iku mesti nalika nglampahi perkara iku mesti ana manfaat, ana manfaat. Jadi wong nikah ya ana manfaate. Semono uga wong nikah semono uga ya ana madha, ana madharate masalah. Bener, nikah iku ya ana manfaate. Tapi ya ana madharate. Nek kene maca manfaat tok repot. Jadi kudune imbang. Semono uga mergawe. Mergawe kuwi ana manfaate, ya ana madharate. Aja mergawe, semono uga ngelmu. Ngelmu iku ya ana manfaate, ana madharate, loro. Ya, iku ngelmu. Mergawe ya kaya ngono. Saiki madharate ngelmu. Madharate ngelmu. Salah siji contoh. Awak dhewe iku ora kena kebujuk karo pintere wong, ora kena kebujuk karo pintere awake dhewe. Awak dhewe ora kena kebujuk karo ngibadahe awake dhewe. Ora kena kebujuk karo akehe ngibadah awake dhewe. Gak kena. Saiki nek sampean golek wong alim, wong sing alim, atau makhluk Allah sing alim, sapa sing paling alim? Setan. Iblis iku paling alim. Tapi nyatane sak ngalim-ngalime iblis ya tetep apa nemoni perkara sing mestine kudu ditemoni iblis. Rupa apa? Dibuak sangka swarga. Padahal ini paling ngalim-ngalim. Jadi manane ngelmu iku ya ana madharate nek gak sesuai karo perintah Gusti Allah. Lah saiki wong juaduk sampean njerek sapa? Bal'am bin Ba'ura. Kaya apa dene? Ndekne bendina iso nginceng ares. Dungane mandi mergo ndek Ismul A'dzam. Tapi nyatane piyambake matine kafir mergo musuhi Nabi Musa. Jadi aja kebujuk. Jadi ngamalan akeh, ngilmu akeh, aja kebujuk. Jadi manane donya iku ya ana manfaate, ya ana madharate. Kabeh. Mula teng mriki dipun ngendikakno adarru syai'in alal muridi taghayyur qalbi syaikhi alaihi walau istama'a ala islahi ba'da dzalik masaihul masyriq wal maghrib lam yastati'u illa ayyadha anhu syai'. Jadi salah siji bahayane wong duwe ilmu, bahayane wong duwe ilmu iku nek sampe murid iku ngerobah atine gurune sing dijaluki ilmu. Sampai berubah. Jadi kalau umpamane dhisik gurune sering senang terus berubah karena kelakuannya santri dhewe, lah iki lho bahayane wong duwe ngil. Jadi paling bahaya-bahayane wong duwe ilmu apa? Nalika murid kok sampai ngerobah atine guru. Mergo madharate ora kok sithik, akeh. Mergo madharate gak sithik. Sampai digambarno lamun diparir walau istama'a ala islahi ba'da dzalik. Kok lamun diparil ana murid mau wis kadung ngrobah atine guru. Sangka seneng malih ora seneng. Kok lamun terus ngulamak mulai donya, mulai etan sampai kulon, lor sampai kidul, ngelumpuk wiridan supaya keadaan santri ini berubah baik. Maka itu seperti fatamur, tidak akan pernah bisa memperbaiki sesuatu yang sudah hancur kecuali illa ayyardhu anhu, kecuali guru sing bersangkutan iki ridho utawa ngepura karo murid. Jadi jenenge adarru syai', sing paling bahayani kamune wong sing golek ilmu iku apa? Sampai gurune iku robah atine ing atase murid. Mergo gak ana tambane. Tambane wong nyatane wali sak donya nglumpuk supaya. Mari ora kualat, ora iso ngilangi kualat. Sing iso ngilangi mung sapa? Gurune dhewe. Jadi mula paling bahaya. Lah, nek wis ati kaya ngono, maknane rusak. Ya, maknane rusak, makanya ana sing kandha. Salah siji cara, ana enam perkara ya, ana enam perkara iku iso nambani ati susah. Oh, gak kok nambani, ngurangi ati susah. Jadi tak ceritani mati-mati ya. Ben di ati susah tak dono mati. Ya nek gak kowe gak tak lagi mati ya. Dadi ana ngurangi, ku gak kok ngilangi. Ana enam perkara sing iso ngurangi susah menungso. Iku salah sijine apa? Ngerungokno dawuh-dawuhe ulama. Sing asale mumet ngono ngene ulama dikali sithik-sithik, suwe-suwe ya lileh. Tapi saya susah, tapi rada lho ngono. Ya bang, ini kalau sampean susah di mana omah nyaur utang macem-macem, ngaji ya saya rada seneng to ya. Ngurangi napa susah. Kaya ngrungokno ulama apa wae, sapa wae, iku iso ngurangi susah. Nomor loro, wong iku nek susah, supaya iso dikurangi, kumpul-kumpul karo wong karo kanca-kancane, mbok medang, mbok ngopi, mbok macem-macem. Mula nalika ana siji masalah dimpet dhewe ora iso metu saka masalah, ndelalah ngopi bareng, masalahe kok iso entuk dalan Nah, iku piye ceritane? Mergo ibaratnya ngene, wong ku makai barokah jamaah kaya ngono. Barokah jamaah kaya ngono. Jadi kok ibaratnya umpama aku duwe sinar saithik, sampean duwe sinar saithik, koncone di sinar saithik, liyane di sinar dikelumpukno dadi siji, sinar iki dadi gede. Gede maknane tambah padang. Sing mok pikir masalahmu dhewe ora entuk jalan keluar, barang mok bareng karo kancamu, ndelalah ya entuk jalan keluar. Iku mergo barokah wong kumpul karo wong liya alias barokah jamaah. Iku salah siji wong carane iso ngobati ati sing susah. Ora kok ngobati, ngurangi ati sing susah. Ngrungokno dawuh ulama. Dawuh ulama ngrungokno kenapa kok iso lileh? Mergo ulama nggawa ilmu. Nek nggawa ilmu mesti nggawa pepadang. Nek nggawa pepadang, wong jenenge padang oleh padang. Sampeyan duwe dhuwit puluhan juta, duwe sapi atusan ekor, peteng, ilang ta gak iku sapine? Ora ngarahke. Ora ketok jinan lho, jinan. Ngono lho, peteng ora ketok. Endi sapiku malah ngono. Padha wong nek ngilmune iku ora pate akeh. Asline bondo ki akeh. Nikmate Allah iku la tuhshuha. Asline nikmate Allah iku banget akeh mok tampa. Ning awak dhewe ora roh. Mergo apa? Mergo awak dhewe manggon nang gone peteng-peteng. Dadi nikmate Allah ya ilang. Sing mestine ana sapi ya ora ketok, sing mestine ana sego ya ora ketok. Berarti nek ngono, supaya awak dhewe iku iso syukur meneh Gusti Allah, awak dhewe kudu duwe ngilmu supaya awak dhewe duwe pepadang ngadepi urip. Nek padang mesti ketok kabeh, iki lho temboke iki rupane ngene, iki lho cete rupane lho. Sampeyan iso tambah syukur nang Gusti Allah. Iku ngilmu. Nomor telune salah siji wong nek kepengin iso susah iku kurang, mlaku-mlaku nonggone sing ijo-ijo. Nah, ya sing ijo kaya mlaku nonggone alas karo golek emas ya, sing ijo-ijo. Iku salah sijine iso Abdurrahman ijo-ijo. Penguripan, delok penguripan. Dadi aja sing gresah, golek sing ijo. Nah, iku salah siji iso ngurangi susah. Nomor papat, wong kapan kepengin ngurangi susah maneh, sering-sering nek pas susah ngrungokno banyu mili. Ya. Ya ta, ngrungokno banyu. Kowe susah kaya ngene iki, ora patek udan-udan, wis nelo kabeh, terus ana gembrojok banyu mili, sering ta gak? Kandhane ya. Tapi ora kok ngono, maksudnya gak ngono. Artinya iki salah siji Pangeran gawe makhluk nang donya iki panci bermanfaat kabeh. Kowe ngrungokno banyu mili kemricik. Mangkane wong saiki, wong sugih-sugih iku mesti-mesti duwe akuarium, si akuarium mau diwehi kemricik banyu ya. Nah, iku supaya apa? Suara banyu iki bakal ngilangi cerewete bojo. Ora usah tersinggung ya, Bib. Ya. Ya. Kena ngene ngarep ana bojomu nang mburi bunga, nang ngarep ana kemricik banyu kemricik, alah ora patek maru kok. Ya, kemricike banyu. Ya, ana wong sugih-sugih iku saiki gak ngono iku, ngarep omah diwehi kolam-kolaman kemricik banyu. Iku iso ngurangi susahe menungso. Ya. Nomor 5, wong termasuk iso ngilangi susahe ati, ya susahe ati. Iku dibeno, maksudnya piye? Biarkan hari-hari berlalu dengan sendiri. Berarti mana piye? Kowe susah nek iso turu ya tinggal ngono lah kowe. Sesuk dah ilang dhewe ya. Sesuk kok isih-isih ya tinggal turu mah. Ngono lah wis ya. Ya. Iku nomor pira? 5. Nomor 6, supaya wong iku iso ngurangi susahe nang ati, supaya mari, nomor 6, nyawang musibahe wong liya. Maksudnya nyawang ngene, nyawang musibah wong liya sing luwih parah. Cara awak dhewe susah wis duwe mobil, ya. Sama nyawang ku sak ngisore, kae lho rahmat, alah montore apa? Apa mat ora Mioji. Alah ngono dia Mioji mocak macet ya ngono. Ora kok ngenyek, ora, gak kok kenyek. Supaya awak dhewe iso luwih syukur. Jadi nyawang bondo sak ngisore awake dhewe. Ya ngono. Kono nglinting awak dhewe piye? Wis pokoke lak wis ya. Aku saiki lintingan ngono Mas. Wong urung panen ya. Ya. Iku salah siji tombok tombati. Lah nek ngono berarti apa sing tak critakno iki sesuatu sing banget pentinge. Pentingnya apa? Ati iku urip sebab ngilmu. Supaya ati iki balik fungsine maneh. Ati digawe Allah supaya iso dzikir, supaya syukur nggone Gusti Allah. Lah saiki nek ati wis rusak, awak dhewe ora ngarah iso syukur. Saiki awak dhewe iso syukur nggone Gusti Allah. Wis duwe ilmu karo Allah. Delalah kok awak dhewe nglarani wong sing tau ngawaki ngilmu awake dhewe. Lah iki iso ndadekno atine dhewe lara. Mergo apa? Mergo apa jenenge, ngerubah atine guru iku iso nyirnakno ngilmu. Kemudian dhuwur kene diceritakno malah ana wong. Jadi ana wong iku senengane iku nek gurune ngaji ngene iki, piyambake nggo pulpen. Jadi ana gurune ngaji, piyambake nggo pulpen. Tujuane iku ora kok nyatet hikmah-hikmah gurune, ning tujuane golek kepleset lisane guru. Nah, kira-kira cerita apa mesti kleru iki Pak ngono ya. Kapan wis kleru ditulis? Ngacung. Ya Syekh, jenengan wae kadose klentu. Ngono iku terus. Jadi gurune kapan ngulang dia ku ribut anu. Sibuk apa nakrir, apa nulis kesalahannya guru. Guru. Ana sing ngono ku. Ya ono, kan ono model ngono ku. Padahal ngaji apa salah ing dalam ngaji iku untuk ganjaran siji. Ayo piye, salah ing dalam ngaji ganjarane siji. Berarti tidak ada matinya wong ngaji. Jadi akhirnya barang dek nang ngono, gurune ku sampai robah hatine. "Eh, kowe ndang metu, setan," ya ngono ae. "Ketan setan, ndang metu kowe," ngono. Saking pegele gurune iku, akhirnya, "Kowe ndang metu tan, setan." Gurune mau ngomong ngono tok. Apa sing nunggone atine? Padahal dene ku wis apal Quran, apal hadis, apal macem-macem. Kejabut kabeh karo Gusti Allah sebab ndekne ngrusak atine gurune. Akhirnya nang kene dipun critakno, piyambake iku mubeng-mubeng kaya wong bento, diarani setan. Diarani apa sih? Lah, wong kaya setan, wong ben mubeng-mubeng. Akhirnya ana masyayikh sing rada sakake, akhirnya piyambake niku njalukno sepuro. Dadi ana wong liya njaluk sepuro karo gurune. Wong dene wis bento. Barang bento, ana gurune njaluk sepuro, ana guru liyane, "Mbah, panjenengan sepuro mawon, Mbah." Ya sakake, wong dene ya makhluke Gusti Allah. Akhirnya karo gurune iki mau, "Ya wis, tak sepuro." Mung balik ayat sing kena dienggo nglakoni kewajiban. Ndekne balik ngelmune sing kena dienggo nglakoni kewajiban. Siji apa? Ndekne tau apal Quran, saiki balik mung apal Fatihah karo kul, wis cukup yo kanggo golek dhuwit wis iso yo kul tok. Fatihah nglakoni kewajiban apa salat. Jadi manane awak dhewe iku donya iku banget kudu hati-hati, hati-hatine. Ati iku iso urip sebab ngilmu. Lah, ngilmu iku nggo madharat ya karo nggo manfaat. Ati kudu duwe ngilmu. Lah, ngilmu nggo madharat karo nggo manfaat. Kok sampai atimu ngerobah atine gurumu. Lah, iki iso nyebabno ngilmu numene atine awak dhewe ilang. Iku karo guru, lah saiki nek sampean karo nabi terus piye? Eh, awak dhewe kulino bantah Kanjeng Nabi napa mboten? Ben dina bantah karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, "Wis, aku nek dina malam Jumat do selawatan." Ya, do selawatan. Saiki sibuk apa saiki nek malam Jumat? Eh? Sibuk petan apa sibuk selawatan, ya? Jadi maknane awake dhewe wis kulino bantah. Wis muga-muga wae gak ngerobah atine Kanjeng Nabi. Jajal kowe, angen-angen mati-mati. Iki awake dhewe iku uripe wis wal-wal geduan. Ah, wis pokoke ngene ora watu ya kon. Maknane wis urip iku wis awur-awu. Wis muga-muga wae kanthi rahmate Kanjeng Nabi sing gedhe ora sampai ngerobahno atine Kanjeng Nabi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kowe awake dhewe kudu ngrasa awake dhewe ku mendina nglakoni dosa, awake dhewe mendina kudu ngakoni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Ya. Kula karo bojoku sering ngono, "Wis ta, kowe iku sing penting ora salahke ngomong. Aku ngomong piye dan lakoni ngono lho. Kok mau bantah kowe aku ngono." Iku kuwatir aku sampai robah itu gak repot lho ya. Oh, ngono. Di bojoku krungu ya. Piye pokoknya, piye piye. Ya, ngono ku ya. Nek sampai ngerubah ana mandorot. Jadi ilmu ku ana mandorote ya ana manfaate. Wong pernikahan ya ana mandorote, ana manfaate. Saiki ana wong wedok. Ngetokno keringet kanggo sing lanang mergo umbah-umbah. Netese keringet iki iso nggoncangno aras. Apik ta gak apik? Jos kondang lho. Ya jos kondang, kula kuncir lho kowe. Apa maneh dene kok gawe kopi sampai netes apa iki jenenge? Keringet wah. Maksudnya ora nggone kopi anu. Ya. Iki manfaatnya gede, ceblok dosamu. Nek delok segi manfaate. Wong bojoku ku tau kono ngene piye Mas Aini Mas. Wis sak taat-taat wong wedok. Sak taat-taat wong wedok. Lamun diparil ana wong lanang duwe borok bosok. Lho ngono dene. Ya, aku tau krungu dene. Duwe borok bosok. Kok lamun sing wedok gelem ngeleti ngresiki boroke, iku urung dianggep taat karo wong lah. Rungono Bu, tak eling meneh kowe ya. Wah, iki bojone ora pojok ora roh bojone iki, Pak, payah iki ya. Ngono kuwi urung dianggep apa taat karo wong. Jadi banget asore wong, mesti banget asore nek dibanding karo wong lanang. Semono go murid mau banding karo guru ora ana tintike. Iku nek delok manggoro utawa manfaat. Semono uga kok sampe wong wedok kok ngerobah ndadekno gelo atine wong lanang. Yalah, ya iku padha-padha nggoncangno ah. Mau goncange apik, tapi saiki goncange elek. Wah, padha goncange ning pertama apik, iki kedua padha. Ya, kaya ngono. Dadi mangane awak dhewe ku aja ngrasa luwih apa iso, aja ngrasa luwih mulya, aja ngrasa luwih manane luwih apik, nggih. Iku supaya ora nekakno mandorot-mandorot sing mestine manfaat tapi malah nggawa mandorot. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil